keparat Druhun dijagal Simonon Meker Mer Sidonder Oktober November Desember Meker Meres Neckerman Meli Kervil Jahe Matu sandal kok diomongke Pak Gedhe ku ya werna-werna wong sebutan ya werna-werna jagat pasisaning dewa kena hong ilahing ya kena sebutan kok Meker Mer Sidonder ora merek sandal Meker Mer Sidonder jaman biyen nek saiki metune Neckerman Meli Jahe Matu aja melu wae rombongan kok rentuk melu goleki sencaki iki sing ana Antasena sing arep ngadepi wa yen pancen kowe wis jeleh urip nyidang Bandosa tak terke ana ing Yomaniloka tak terke ana ing Kawah Candra Dimuka ora sah diterke aku wis ngerti ing sining kawahku sapa wae jroning kawah ki sine sinden karo penyanyi wis ngerti aku keparat ora gelem minggat sejewing dening aku sakarepmu ngandel ora sakarepmu Pak Gedhe joget Antasena sago ngendangi popo mati dening aku tak ladeni wong mati keparat lah kok kowe ampuh temen ampuh temen sajake kowe nembe meguru kowe duwe guru anyar iya kowe duwe guru anyar nek duwe guru ora Pak Gedhe nek duwe kenalan biyen sapa Suwargi Bendang putrane Pak Soeharto mantan Bupati Purworejo Pak Manten Pranata pepundhenku kuwi ya kenal nek guru ora duwe nek sedulur tepungan aku duwe tak tembele kok ora digawe rasa tanggung nyandak ana ngasta gedang goreng ora bakal mundur dudu gedang goreng jenenge Nenggala tamakno pusakamu wa Malso Mandek mati iki jalukanmu modern Malso aku wegah kerengan karo Pak Gedhe mergo panjenengan ki wong bener wong luhur tur ya wong tuaku nek aku nganti kerengan ndak diguyu bocah cilik wong gedhe-gedhe do rebutan pangwasa rebutan kursi sing mesake wong cilik saiki dudu alame wong do padu dudu alame wong do demo ning alame mikirke butuhe wong cilik goleke gawean piye carane aja dinehi iwake ning diwenehi umpane diwenehi pancingi malso tak males nggo nglegane Pak Gedhe Baladewa sungut penganten paringane kaki baruno tampanana wa mati aku nek mati aja ngomong mati kok ngomong cilaka aku ngger cilaka aku njaluk tulung
Aku njaluk tulung. Kepeksa ora iso nulungi Pak Gedhe. Merga BPKB sertifikat lemah wis tak nggo utang bank, mula ora iso nulungi. Dudu perkara dhuwit, dudu perkara utang. Ning aku tambah nono awakku kok lemes kabeh kaya ngene. Iki piye Antasena, iki piye? Lah iki piye? Weke sapa? Aja cengengesan wong kene lara kok malah kono tembangan. Ora apa-apa nggo hiburan. Iki piye? Weke sapa? Aku njaluk tulung tambani. Tak tambani ning syaraté kudu manut. Nek ora gelem manut, aku wegah nambani. Ya aku tak manut. Aku manut karo kowe Antasena. Siwa Baladewa tangiya. Mundur, aja melu-melu. Mundur. Ayo. Durna Sengkuni mundur. Aduh, cilaka tobat encit Kiai, njaluk tulung. Antasena bodho kalani Kiai. Aku rak wis kandha. Kowe aja melu-melu iki dudu perkaramu, ning perkarane Semar karo Antasena. Aku sing sagung ngadepi. Meksa durung percaya aku Kiai, yen bisa nyekel bisa mateni Antasena sak kadang aku percaya karo capmu Kiai. Durna Sengkuni lungguh sing prayoga tak adepane dhewe. Endi Antasena? Gatut kaca kanthet jajawi langit yen tandanganing gegono mancal pundak melintir jonggo gembungnya katon pating galundung bisa mabur tanpa lar meletik tanpa cudang. Gatotkaca Siwa Nayantaka. Arep apa Gatotkaca? Tak aturi kondur ana negara Ngamarta. Ora sudi. Iki du perkaramu mundur. Yen meksa nekat Siwa Semar mbok guguk Mekudha Waton. Budi sembadani bangga kelakon tak rampungi. Oh, arep mandi karo wong gerang kowe tut. Karep mandi karo wong gerang kowe tut. Ayo, ngadeka yen pancen arep nemoni lakon apa kelakon kuwalat kowe Gatotkaca.
mundur. Ora gelem mundur tak damu kowe. Padang dadi klerem lali ora dipadangke meneh. Lah, wong kok kelalenan. Sencaki Semar Badranaya. Arep apa? Tak boyong. Ora sudi Pentung godo. mundur mundur tegak ora gelem mundur rasakno Gatotkaca dadi manuk Garuda, Sencaki tak damu kowe dadi klabang. Dadi klabang. Antasena aja nganyangina. Antasena yen pancen kowe wani maju ora wani mundur Antasena. Waduh. Botoi kowe iki. Menang kowe Kiai. Kene wong joget dirurui, ora urung sampean joget dhewe. Karangge nek gamelan plengeten niku penak banget kok Di. Menapa melih nek dikendangi Jaipong jeblakku untuk ndandung terang-terang jleng niku seneng banget keterangane Antasena mun minggat Sencaki mun dadi klabang Gatotkaca dadi manuk Garuda Semar wajib diwiwaha dadi pamong sing sejati mboten ming pamong ning ajeng diunggahke derajate dadi paranpara dadi nujum kelenggane sami kalih Penemban Durna matur Anggir Duryudana. Kendang kapracundang pindhane kaya tambak merang katempuing banjur bandang ludes keles tanpa sesa pengamukipun Raden Gatotkaca lan Raden Sencaki den damu dening Ki Lurah Semar Badranaya salah kedaden dadi Garuda lan dadi klabang prayit ning kewuh Raden Antasena Gyoha nguncati wonten ing Rananggana Gantya ingkang winurusita kaya winali ing swasana ingkang mapan wonten negari Ngamarta ingkang mapan wonten negari Ngamarta Prabu Puntadewa sinebut sangganing
para nayakaning praja katingal pepak anggenggeng ing semu nggenjongke bawana nggolingke bawana ampak-ampak sineblak Maruta gegancangan temasirna sinapu soroting Sang Hyang Surya ingkang lagi andher tengange bawa benter kawuran mendung kawohe Prabawa Goreh Pasewakan Agung Negari Ngamarta rikala samono Sang Prabu Puntadewa ya Yudhistira guna tali krama Darmaputra sada Drija Kangka lenggah wonten dampar kencana ing ngadhep para kadang Brata Pandhawa dhateng kantun nampi pratanipun ingkang maraka ing Dwarawati swasana katingal sepa sepilir sepah sampun nglangut dhateng papagut parandene ingkang kacarasa lamat-lamat saking katedyan ungeling gamelan saking kadewatan